tiwang liya urip tansah urip tansah kaya ngene sana dian gile sana dian banget tentoyan yang uripmu kepiye anu ae mak wedhus iki dolen ya mak nangis hatiku siksa udan tangis udan tangis saben dina banget tenan wedhus peng banyu 250 makmung tega nglarani batinku engko nangis malah tak jejeli gombal lah makmu nami hatiku tansah bola balik blong ayo longso ayo nama galuh sing galur alus masih bersama Kindimen. apa kabeh lelakonku tega ngarani batinku urip tansah kaya ngene omah wis ra ana tantreme hatiku tansah nelongso udan tangis sasat berdina takut buka siti takani orang iro nangis hatiku nangis nelongso yen kalingan liramu di gawe loro nangis yen hatiku nangis kesiksa ngeprote wanita liya aku kowe dirabut wong liya nadyan uripmu ada Lek Nomi ada dia Jenggala ada dia ada Lek Wito Tamla
Dan ingin menikau ati kaseksa kawitan saking bawa sampun paripurna. Bebile para kadang-kadang jadil ingkang ngadi busana sampun paripurna monggo kula aturi medal saking sasana pangriyosan tumuju wonten ing sasana budaya. Monggo para kadang-kadang jadil ingkang sampun paripurna. Wis siap borong, Lek. Monggo Mas Iwan cari paring cecelo dimaten kawula. Monggo. Nek urung dilanjut karo hiburan gending-gending maneh. Wis siap ta Lek Nami? Bebile jaring paripurna monggo dipun aturaken bebile wonten pamundutan saking keluarga besar saking Ibu Dewi. Iki para pamirsa sedayanipun monggo wonten pamundutan lagu tawi geningan kalau semanggaken. Lek Nami, Pripun? iki sagending neh rengu. Hah? Karo ngenteni sing iket-iketan rengu. Saja iketan rengu. Apa? Rengu. Walah rengu to baru. Saja iketan rengu. Enten apa niku dene sampun dangu. Sajae keton rengu enten napa niku dene sampun dang Tayomne lemen. dikongkon ngaten sakniki pun benten napa pancen sampun bosen mongko prasetyaku najan geger wale watu boten bading lintu nanging kok ngene kedua burine apa ya dede jodohne saupama kaya manteni kumambanging sela langking satine rontang ranting konyati jejuwe rotasan kontrang lenjur aku wis kadung kasuru atiku mung
ku ngambang ing Asik. dadi rontang ranting kaya Jowe pakacat kontrak cantre. ana kalegan terus Ayo, jai ayo. hatiku mung tansah Nuwun. Pak Lendimin. iki Jadile alus lah Pak Lendimin. mana Pak niki sampun kanca-kanca sampun purna ampun Pak Lendimin. Alus Pur. jadile. sarena menika titik lastang adicara para kadang-kadang jadil anggenipun ngadi busana sampun paripurna Iya, Lek. pramila saking menika kalaju adicara inti inggih menika tari jadilan ingkang sampun dipun tindakaken para kadang-kadang saking Singowijaya pramila saking menika monggo